Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, dino iki awake dhewe sinau pelajaran bahasa Jawa kelas 8. Sadurunge mulai pelajaran, ayo awake dhewe ndedonga. Muga-muga Gusti Allah paring barokah nyanggone awake dhewe kabeh. Bocah, awake dhewe ndonga. Ndonga mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas solihin. Amin amin ya rabbal alamin. Donga rampung cah ya. Saiki awake dhewe sinau pelajaran bahasa Jawa kelas 8. Materi sing dibahas yaiku candra kang gegayutan karo olah tetanen utawa pertanian. Sadurunge mulai pelajaran, aja nganti lali. Sampean siapne pulpen, sampean siapne catetan, menawa ana sing penting, menawa enek sing perlu dieling-eling, ayo cepet ditulis. Ngono cah yo. Ayo awake dhewe mirsani selai terus e. Kompetensi dasar. Mas dan tolong niki Mas slide kedua. Slide kedua. Nah, cepi ni, cepi ni. Nah, niki kompetensi dasar. Lelo nama niki kok magma. Niki nama niki. Sing slide kedua. Nah, saya sing kompetensi. Sekedap pecah-pecah iki ya. Nah, sing Bismillahirrahmanirrahim. Kompetensi dasar. Kompetensi dasar iki bentuke kemampuan sing kudu kok duweni nalika pembelajaran iki kok rampung. Dadine awakmu kedah niteni materi apa wae sing bakal kudu dipangerteni. 3.5. Memahami struktur teks, unsur kebahasaan dan pesan moral tembang mocopat secara lesan dan tulis. 4.5. Mengubah teks tembang mocopat menjadi teks prosa. Ayo cah awake dhewe mirsani slide terus e. Nah. Candra. Candra tegese gambar utawa mawarna utawa aneka keindahan krana kahanan sarana pepindhan alam. Dadi sing luweh digatekke yaiku gegambarane kaendahan alam krana situasi. Pepindhan iki sing asale saka kene iki pepindhan iki artine
keindahan alam karena pergeseran waktu. Lek menurut bahasa Indonesia ngono. Dadi ini iki tak terjemahke menyanggone bahasa Indonesia supaya awakmu gampang njupuk maksud utawa maknane arti pepindhan iki. Keindahan alam karena pergeseran waktu. Maksudnya keindahan alam karena pergeseran waktu iki piye? Maksudnya ngene, contohnya keindahan alam nalika isuk lan sore. Dadine keindahan alam nalika isuk iki kan enek sengenge mulai muncul. Terus lek wayah sore enek sengenge mulai lingsep. Nah, iku kabeh nggawa keindahan sing ora padha. Tulisan iki tak jupuk saka widya basa Jawa kanggo SMP lan MTS kelas 8 halaman 140 karangane Trisno Sukendro. Buku sing tak gawe acuan iki sampean kagungan nek nggone daleme dhewe-dhewe. Kabeh murid sampun dipun ampili. Dadi ne sampean engko iso buka, sampean engko iso mirsani halaman 140 karo halaman 141. Isine condro sing kaitane karo keindahan alam karena pergeseran waktu. Ayo cah, saiki awake dhewe mirsani slide teruse. Wong nyondro iku ora mesti kedah ngagem basa rinenggo. Tegese menawa nyondro bisa nganggo basa kang lumrah utawa basa kang umum. Nyondro kang gunakake basa rinenggo contone idepe tumengging tawang. Maksudnya idepe tumengging tawang kuwi idepe kuwi dengkeng-dengkeng, rintik-rintik api, ngono. Jenenge tumengging tawang. Rekmo memak ngandan-ngandan semu wilis. Rekmo kuwi rambut. Memak kuwi ketel. Ngandan-ngandan kuwi rodok mekar terusno ketel semu wilis nanging alus. Idepe tumengging tawang rekmone memak ngandan-ngandan semu wilis. Dadine iki condrone kaendane awak utawa kaendane menungso. Ayo cah, awake dhewe mirsani slide teruse. Basa rinenggo. Basa rinenggo yaiku basa sing dirangke kanthi cara ngene iki. Tembung loro digabung karo tembung liya. Dadi tembung loro digabung karo tembung liya saengga dadi basa sing endah lan resepake ati. Kenek maneh basa rinenggo diterjemahne ngene iki ya kenek. Basa rinenggo ya iku karangan kang kalebu susastra rinacik mawa basa kang endah. Diterjemahne ngono ya kenek basa rinenggo ya cah ya. Ayo awake dhewe mirsani slide teruse. Mungguh basa kang lumrah dicandra ya iku maksudnya ngene, basa sing biasane kuwi kena dicandra iku iki. Siji, anggane menungso lan bab kang gegayutan karo menungso. Anggane kuwi artine anggota badan. Tangane gendewa pinentang. Ngono. Terus no, rekmo memak ngandan-ngandan semu wilis termasuk basa rinenggo. Kan iki anggane menungso. Terus sing nomor loro, mungguh bangsa kang lumrah dicandra sing nomor loro anggane denawa lan bab kang gegayutan karo denawa. Apa ta cah denawa kuwi?
bar iki dibahas sing arak denowo kuwi sing aran denowo kuwi apa ning gone slide sarambung iki. Saiki awake dhewe ngrampungke sing nomor 3. Munggah basa kang lumrah dicandra sing nomor 3 kuwi kahananing alam, keadaan alam. Keadaan alam yang indah. Kahanan alam sing apik kuwi lumrah dicandra. Sing nomor 4 nyandra tumrap liyane. Ayo cah awake dhewe mirsani slide terus e. Iki lho cah denowo. Denowo tegese jeneng wong ya kenek. Panggonan utawa tempat ya kenek. Kabeh barang lan kabeh sing diarani barang kuwi kenek diarani denowo. Duduk danowo lo ya, lek danowo artine kuwi raksasa. Iki de, denowo. Jenenge wong, jenenge panggonan, kabeh barang lan kabeh sing diarani barang, jenenge denowo. Enek uga arti liyane. Arti liyane dadi duwe akeh arti ngono lho. Denowo kenek diarani pegawai polisi desa. Kuwi ya diarani denowo. Ngono cah yo. Ayo awake dhewe mirsani slide terus e. Wiwit zaman biyen, leluhur kita kejaba nggunakake lintang kanggo tetenger. Dadi kanggo tetenger. Tetenger apa? Tetenger owah gingsire wayah. Tetenger neh kahanan alam. Uga nggunakake petungan mangsa. Petungan mangsa kuwi apa? Usum-usuman cah utawa musim. Dadine gunakne petungan mangsa nek nggone urip bebrayan di dalam kehidupan bermasyarakat. Maksudnya ngono kuwi. Petungan mangsa digunakake dening para kadang tani kanggo apa? Nah, iki mligine utamanya kanggo patokan. Nggih tenger. Kanggo patokan olah tetanen. Mengolah pertanian. Lah kakek wong Jawa kan wong tani. Nah, patokane gawe petungan mangsa iki ngono. Enek sing gawe tengere lintang, owah gingsire wayah, kahanan alam, petungan mangsa arena-arena. Ayo cah awake dhewe mirsani slide terus e. Mangsa usum-usuman maksudnya musim manut petungan Jawa kaperang dadi 12 terbagi menjadi 12 artinya ngono kuwi lan cinandra utawa kagambar nenggone ing slide sak teruse maksudnya slide sak teruse apa lah iki ayo awake dhewe mirsani slide teruse sing nomor 1 candrane mangsa sing nomor 1 Bismillahirrahmanirrahim. Satya murka saking embanan. Satya kuwi setia, murka kuwi marah, saking kuwi saka embanan kuwi gendongan. Nah, ana ing mangsa iki wit-witan akeh sing brindil. Brindil kuwi artine apa? Brindil kuwi artine gogrok. Gogrok kuwi artine apa? Gogrok kuwi artine berguguran. Mangsa iki manggon ana ing wulan Juli. Dadine manggon ing wulan Juli mergo adem ngono ya. Wit-witan akeh sing godhonge brindil. Ayo cah awake dhewe mirsani slide teruse. Candra sing nomor 2. Bantal rengko, nggae bantal rengko. Lemah. Mangsa iki akeh lemah padha mlethek utawa nelo. Dadine lemah-lemah padha mlethek saking leh panas. Mangsa iki akeh-akeh manggon ana ing wulan Agustus. Ngono. Ayo awake dhewe mirsani slide teruse.
Sing nomor telu, suto manut ing bapa. Mangsa nomor telu. Mangsa nomor telu iki manggon ana ing wulan September. Ana wulan iki akeh wit uwi, akeh wit gembili, akeh wit gadung, mulai wiwit padha mrambat. Dadi mulai tukul. Dadi mangsa iki manggon ana ing wulan September. Ayo ca, awake dhewe mirsani slide terus e. Waspa kumembeng jroning kalbu. Mangsa kapapat. Waspa kumembeng jroning kalbu iki manggon ana ing wulan Oktober. Dadine ana ing wulan Oktober iki akeh sumber air utawa tok sing padha buntet, maksude padha buntet kuwi padha garing, banyune sumur ora metu. Mulane wong Jawa biyen yen gawe sumur ana ing mangsa iki biasane banyune lagi bisa metu. Menawa lek wis dhuwur lek nduduk. Lelek no gawe mesin ya lek ngencepne selange utawa ngencepne paralone kudu luwih jero ngono. Lagi banyune bisa metu. Manggon ana wulan Oktober. Waspa kumembang kumembeng jroning kalbu. Ayo ca, awake dhewe mirsani slide terus e. Candrane mangsa sing nomor 5 nganti tumeka nomor 12 bisa dipirsani ana ing buku Widyabasa. Buku Widyabasa basa Jawa kelas 8 karangane Tresna Sukendra halaman 141 arus 140 iki engko nek kono wis jangkep cah. Menawa dibahas neng kene, engko wektune ora nututi. Dadine sampean engko iso mirsani neng gone buku Widyabasa Tresna Sukendra halaman 140-141. Buku iki wis kok cepeng kabeh. Maksude wis kok gawa kabeh. Kabeh wis diampili buku Tresna Sukendra, buku bahasa Jawa kelas 8 lewat perpustakaan. Dadi wis kagungan. Wis kok gawa buku iki. Ngono cah yo. Ayo awake dhewe mirsani slide terus e. Pesen saka Bu Guru. Iki Bu Elis arep pesen karo sampean. Sing nomor 1, apa pesene? Aja lali salat jamaah. Lah menyang apa to kok salat jamaah? Salat jamaah kuwi pahalane lipat kalipat. Dadi pahalane luwih akeh. Sekali sholat, awakmu iso ngeping nih. Lek wong loro ya, 27 ping loro. Lek wongnya telu berarti ya, kan jamaah 27 derajat. 27 derajat kak, atau? Yuk, nomor loro. Aja lali tadarus utawa maca Quran. Apa meneh, ngene iki wulan poso pahalane lipat kalipat. Nomor telu. Aja lali akeh dedonga. Muga-muga awake dhewe kabeh selamat nek donya, selamat nek akhirat. Ngono cah yo. Sing nomor 4. Ayo, awake dhewe ngewangi bapak ibu tandang gawe ana dalem. Repote bapak utawa repote ibu ana dalem dibantu. Bantu apa? Ah, contone nata sandal. Cek gak murat marit. Engko lek sandale murat marit nek ngarepe lawang bahaya. Engko lek kesrimpet terusno tiba terus piye? Nah, awake dhewe ditata, dijejer-jejer ben rapi. Ngewangi ibuke korah-korah, paling ora ngurahi piringe maem sampean dhewe-dhewe. Ngono cah ya. Ayo awake dhewe mirsani slide terus e.
Muga-muga nggawa manfaat donya lan akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.